Kabeh kalibro padha prihatin. Lha jeneng sira malah sing ditepi Rani Lapre Malendra liyane padha poso jeneng sira malah engane langsung dipetik. Tapi ora dadi pangopo. Mula saka iku aja tegak kaprayitnan. Jeneng sira sing eneh cara kangge gayuh wahyu ketentreman. Sejatine wahyu ketentreman amung dumunung marang sing gelem prihatin. Tapi ayo direbut bareng-bareng. Thank you.
Sama tolong dari jalan Dio nanti besok aku juga mau berbohong.